Sarjana. Iya iya Mbak Ariyanti kula aturi kebebasan wonten ing siang menika. Takon golek pasangan.
golek Makane pasangan ya piye, Bu? ijeh perawan nek. Ibu ndak nggih pitados nek kula iki si perawat to, Bu. Lah tasih alhamdulillah Pak De. Lah Saya iya. pitados Ibu tasih. Dene panjenengan wonten dalem putranipun sampun setunggal nggih. Teng mriki saya perawan. Pak De. Piye? Dikane Bu jare perawan ki perone nek awan. Lah nek dalu pripun, Bu? Konangan. Monggo. Yuk, yuk.